Wong wis tulung agung Kediri. Lah wong wis tulung Kediri. Pelataran dumateng Banjur Bapak Angel Susanto Semamirjo. Selamat siang amat penonton live streaming Pak Angel Susanto yang wonten dalam Semamirjo sampai Lamongan. Mas Minut Aminuddin selamat siang. Yo Samson asli Mojokerto, pandemenmu marga larang. Nomor Marunda, Titi, Jakarta, maturun. Mata didik timbang aku pisah karo kowe batuk bang kudu tak tangis ya tangis mono bangkonku kanggo tutup mengisik hatimu. Mong sliramu sing bisa nambani Tolong kopo pari basan tresnamu jebul etok tolongono aku iki mo ya wis aja nganti aku mbok jati walah sono awak iki dek aku piye ambek cakae aku pengen kumpul ganti siji siliramu mbek cakae ya dik ya aku tak dhewe ae kok nangis temen hatimu mas lah aku piye tanpa dosa kowe ninggal aku lah wis mlenger iki dik balik nontoline mlenger lok tapi aja nganti beberilah mospro
Johor Malaysia ngono pamit lomo sengati ate antarane bojo negara Johor Malaysia lomo nenten aku kan bakal sapi abumu pi ya Cik kudu kaya ngene gak ngomong ngono Dik moyo eling janji bodhek piye wis lali Dik janjimu wis lali aku ya kuwi gampang ngucapke dapat pungkasane Mas gawe los lapase teko sabrang nganti merah oke akeh rakyat sing dadi pengangguran sing melarat tambah melarat akibat mau di PHK paribasan ses gajah mati ninggal kadung macan mati ninggal nolong yen urip terus kaya mangkene bisa-bisa mati kadang PDI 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 perjuangan ayo kanca yo ayo bisa manunggal ses sambung karo PDI perjuangan aku rungan pikir nasib rakyat sehingga surat-surat